Aku ki nek nembang ora jejer kowe piye? Aku ki rasaku yo. Tak sikut lho kowe. Lek ketoprak ki mbok nganggo kontrol to. Lah iki ora nganggo kontrol kok. Ngapa? Wagah. Nek le bengok banter banget nek tangga desa darane dikapakke. Lah iki yo ngawur lho arep dumuk wae lho. Alah wong kowe ki ya biasane kedumuk ya ora apa-apa. Ya, kedumuk aja iki. Memang ini babi karo aku. Kowe mbok eling aku sapa? Aku kira ya mbakyumu to. Mbok kale wani-wanine karo aku. Hah? Kono gek tiba sisan kono. Gunung. Ngapa? Gambar. Gununge sapa kembar? Munggweng. Jot. Wis men rata. Ya. Ayo saiki genti kowe Tatin. Ya, medun. Heeh. Saka pelenggahan medun ana ing panggung jurang kasangsaran. Iya. Monggo, ayo Tin. Nah. Iya. Awake saya lemu ya wis makmur. Ya wis ora apa-apa. Ya. Ya kowe iki disuwun pramen ketoprak. Oh iya. Ning sadurunge pramen nganu se Pak Tom Bima. Ya arep kepareng nganu ngundi durpres. Oh iya, monggo Pak Tom Bima katuran tindak wonten ing panggung. Monggo kaya ngapa piyaine mak iki padha prisa ning panggung kene no. Turuk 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 turuk. Monggo. Bapak. Nah, Kali Pak Keswan sekalian kon munggah kon ngadeg sisan. Kan Pak Kiswan kan apa? wonten, Pak. Ya. Ayo Kes, kowe kon ngadeg sisan. Ya. Anggo Pak Kewan. Kiswan. Kowe ora kurang ajar to kowe ya. Ngadeg. Karo kancane Keswan kok. Jenengan ya entuk amplop. Nggih. Nggih napa, Pak? Nggih, memang minta kali Pak Dalang niku. Nggih. Kali Pak Dalang. Tak singgahke aja kuwatir. Ya, mangga. Saderengipun kula nyuwun ngapunten dhateng guru kula, tiyang sepuh kula Bapak Harun Gosali. Nggih. Bilih niki kula mung guyon lho Pak. Mboten judi ning niki mung kangge guyon mawon. Nggih. Mangke kula wedi tekan omah diundang-undang kali Pak Harun. Iki sing napa? Napa, Pak? Sing macake sepisanan Pak Dalang. Oh, nggih. Pak Dalang sing kon macakke. Mbok wis rasa tok tutup kowe mengarep muni matake ngono to. Lho, mboten lah bapake muni. Nah, kene. Pak Dalang kon macakke. Oh, nggih. Niki hadiahe napa, Pak? Niku enten ten jero amplop niku langsung disukake sing. Oh, niki tegese arta to? Nggih, terus hadiah niki langsung ten jero niki. Oh, hadiahnya sudah ada di dalam ini. Ya. Sing sambethe. Pertanyaan, ya. Sebutkan tanggal lahir Pak Seno Dalang. Tanggal, bulan, tahun. Ya. Sapa iki? Cindian oleh ora? Kae lho, bapake kae. Oh. Mangke, sing monggo ngajak. Bapak Nah. napa Mas niki? Tuh. Oh, Mbah, monggo Mbah. Nggih. Nggih. Namine sinten, Pak? Kula, Nggih. kula Mas Bawor. Oh, Mas Bawor. Nggih. Mas Bawor. Kudu Bagor Mas, Bagor semono. Bawor, nggih. Tanggal lahir Pak Seno, tanggal, bulan, tahun. Tanggal, bulan, tahun. Nggih. Tanggal lahir Pak Seno Nugroho tanggal 23 Agustus tahun 1970 kalih. Tepat. Jam piro? Lho. Aku tuh nganggo jam, ayo jam piro? Niki nun sewu, nek jenengan tanglet jam. Niku kala riyin Pak Parman kali Ibu niku nalika ten Drukun mboten beto jam.
Piye dalange Mang jawab niku? Nggih, betul Pak. Nggih, betul. Monggo Mas niki. Oh, nggih. Hadiah teng jero niki. Matur suwun. Nggih. Nggih. Salim sik, Mbak. Jenengan. Mas Bawor. Nggih, matur nuwun Mas. Pak Tom, matur nuwun Pak Tom. Waduh, terus digeplak iki. Nggih, mboten napa-napa. Ya Wan selanjutnya ya Pak. aja anu ya, aja meri ya kowe Mas Kiswan. Heh, Meso njaluk rokok. sedaya meso njaluk rokok Kiswan. Jenengan niki. Ndak kesuwen jenengan. Kesuwen Mas. Pertanyaan selanjutnya, Nggih. sebutkan tanggal lahir Bu Lurah, tanggal, bulan, tahun, Itu Mbak E itu. dan nama lengkap Ya. Ibu Lurah. Ya. Ibu, Monggo, Ibu. Ibu yang klambi lorek. Nggih, nganggem Dhisik. kaca tinggal. Nggih, dhisik Ibu E. Saka siji diitung sing KTP-ne. Aduh. Kono ora. Ora apa-apa sing jawab loro ora apa-apa. Engko sing diitung KTP-ne sing kaya. Monggo Mbak Katuran tindak panggung. Iya. Nah, ini kan bukan Monggo, Ibu, panitia. monggo. Ya, Ibu. Monggo. Monggo. Oh nggih, nggih. Iko Mbak sinten napa, Bu? Ibu Erna. Oh nggih, Bu Erna. Apa Mas pertanyaannya mau? Pertanyaan tanggal lahir Ibu Lurah, tanggal, bulan, tahun, dan nama lengkap Ibu Lurah. Nggih. Monggo. Monggo. Tanggal lahir Ibu Lurah itu 27 Mei Nggih. 1977. Bener mboten Ibu? Ora. Nama lengkap Bu Ibu Lurah, Ibu Diana. Nama lengkapnya. nama lengkap. Salah ora sida entuk. Rasane ya tenan jenenge kuwi kok. Sebentar. Ibu Diana. Nama lengkap. Ibu di nama kerennya di sosial media Budiana Cenil. Oh lho. Nama lengkapnya mboten media sosial ning nama lengkap. Lah iki bapake ya ora apa loh. Heeh, sapa? Sinten? Aduh Diana. Lestari Handayani ngono wae. Sapa sing ngerti gek maju ya nek mboten pun menyerah, Bu. Pun menyerah Pun Bu. menyerah napa dereng? Kula hitungi 3 hitungan. Menyerang mboten? Menyerang gencot meneh. 1, Pak, mau dikasih wae lho. Ora apa-apa Bu Diana, ora apa-apa. 2. Saya sudah benar tanggal lahir. Pripun Pak? Pak, kebijakan dari jenengan. Jangan. Ora apa-apa lah neng salah Ayo sithik lho. ora apa-apa. Nggih, mboten napa-napa. Ah, nggih, mboten Nggih, napa-napa. monggo Bu. Pecet munggah. Nggih, sami-sami Bu. Sing leres Ibu sinten? Diana sinten? Diana Apal Papilaya. to jenengan ya, En? Apal ya. Ibu Diana Eliste Lestari SOS MAP. Ah. Nggih, pon bejane ibuke wis nganu Bu Diana. Saniki Nggih. kula. Nggih, pertanyaan dari saya ya. Sebutkan tanggal lahir Pak Lurah. Pulutan, tanggal, bulan, Nama tahun, lengkap. dan nama lengkap Bapak Kalau Lurah. enggak bisa nama lengkap enggak usah naik ke panggung. Untuk panitia boleh naik Ah, nggak? maju siapa yang tahu maju cepat. Monggo. Niki wonten niki bapake sing ngagem batik niki. Ya. Kayak imik Mas. Ayo kayak ini kok kayak ajang. Monggo Nggih Pak. Pak, Bapak sinten namine? Nami kula Marno, Mbak. Sinten? Marno, Mbak. Oh Marno. Kok nyerah-nyerah kaya panggung yo. Nah, aku ki nek ngerti ngene iki piye ngono lho, Pak jane. Piye iki kepiye? Sebutno. Piye lah sing gedahi. Nggih, saniki pertanyaane niki mau. Pak Lurah, tanggal lahir, bulan, tahun. Nama Bismillahirrahmanirrahim. lengkap. Tanggal lahir Pak Lurah. Nun sewu nggih Pak, mbok film ae menes. Tanggal selangkung September 1976. Nama Rosmianto SIP. Iya, lanjut.
Ayo dikasih saja. Iya. Jam piro? Kaget aku. Nek jame terus terang mawon karena kula kalih Pak Lurah kalih ibuke Pak Lurah niku tangga adoh nggih mboten ngertos. Enggak menikah dia nggih Pak. Nggih. Mbak aduh Lur. Lah, Per terangane salaman wong ayu ki ler. apa ler? Ler. Ler tanpa suku. Pertanyaan selanjutnya, tanggal berapa? Betul. Urung. Tanggal berapa pelantikan lurah Desa Gunung Kidul? Kok Gunung Kidul? Monggo Mbak, Mbak sing ngagem jilbab. Gunung Kidul ki kabupaten. Oh, putrane. Monggo sinten? Niki bapake. Mas, Oke. oh Mas. Nggih. Monggo Mas, namine sinten? Robertus Wiwik Kurniawan. Hah? Robertus Wiwik Kurniawan. Wiwi. Lanang apa wedok? Lanang. Oh, kok Wiwi? Kaget Riyen jawab. mbok menawi pengen wedok. Oh. Nah, Mas. Tanggal berapa Mas pelantikan lurah Desa Gunung Kidul? Sik, kuwi salah pertanyaane. Gunung Kidul iki kabupaten. Mungkin serentak, Pak. Lah, nek Desa Gunung Kidul ra ono, serentak di Kabupaten Gunung Kidul, ngono kuwi. Iki mboten nonton. Pertanyaane ora cetha. Betul. Betul. 31 Desember 2019 Pukul berapa? pukul 9. Betul. Betul ya Pak nggih? Nah, Betul. Pukul 9 ya Pak nggih? Betul. Betul. ah, wis kayake. Ya. Monggo. Monggo. Nggih, sami-sami Mas. Oh, saking kula. Apa kepanjangan dari PT Aldes? Ya. Aldes. Betul. Ah, wis. Sinten Pak niki sing dikaparingke? Ora ana ngerti enggak aku. Napa? Mboten enten sing ngerti nggih kula. Nggih, pun monggo. Pak Lurah, Pak Tom Bima sing menang. Ya, guys. Ora ana sing ngerti. Maju. Kotok. Tak. Monggo. Kok iki medeni nek sing iki aku gak wedi aku. PT Aldes. Apa singkatan PT Aldes? PT Aldes. Nah, ini singkatan. Kepanjangan PT Aldes. Nek PT Aldes disingkat iki ming Kok ya milih miku lho. Kayak ono mik nang kono. Aldes niku singkatan. Oh, nami kula Mas Budi. Dokter Alfa, Aldes nano Alfa. Dedek Elsa. Salah. Ayo sama sing ngerti ayo. Salah, mundur kono. Salah. Sopo yang cepet-cepetan? Wong Rawi. Modar kan. Ayo Mbak. Wah, yes. Betul. Alfa Dede Estu. Tahu lah. Leres Pak. Betul. Wah, monggo Mbak. Nggih, sami-sami. nggih Alfa Dedek Estu Aldes. Oh iya. Oh, nggih putrane Pak Tom Bima. Ya. Ngono, matur sembah nuwun sampun aring menapa-menapa. Ya. Monggo. Ayo iki kersane Pak Tom Bima. Ya kuwi pramen ketoprak. Oh iya.
Rada angel iki. Wis ora apa-apa ya. Ngapa? Hah? Gelem ora kowe Framen? Gelem. Nyodite nyot tampanono. Ya iki saka Pak Tom Bima iki loro. Kagem Mbak Tatin karo Mbak Mas Kisban. Wah. Oh, nggih. Lumayan. Lho Dik Pak nggih. Ya wis mbangane duduk sumur. Alhamdulillah Pak apian. Ya namu. Niki pramene napa niki? Ayo sak karepmu, sak isamu apa? Ya. Oh, jaluke gentho. Apa? Jaluke gentho. Gentho karo Cempluk. Cempluk ya. Oh iya, ora Brata Rusminen ganti gentho karo cempluk. Turuk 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 turuk. Yo cempluk. Apa? Tuk tuk tuk. Oh iya. Melu. Oh iya iya aku tak. Ya. Yo cempluk. Apa? Kowe mandek nang kene iki ngopo? Lah ya karep mulih aku arep limat lah, aku leren lagi wae, kesel aku linggo kene mau. Kowe kesel? Tak pijeti po? Ngapa kok andang arep dipijeti? Langsung wae yo. Langsung apa? Aku ki rene goleki kowe ngedang kowe. Lah arep ngapa? Ya aku mung pengen ketemu. Lah ya bentinane ketemu ta? Ya ora, nek ketemu ora saben-saben ketemu mesti akeh kancane. Lah terus? Mumpung saiki kowe nang kene ijen tanpa ruang, aku pengen ngomong karo kowe. Ya ngomong garing ngomong lho. Ngomong ah. Apa? Ngene yu. Piye? Ulate iki sik padang to yu. Lah ya iki wis padang lho. Kowe iki wis lemu ulatmu jegadul. Lah terus arep ngapa? Lah ya jan watakku arep ngene. Sing padang, senyum, manis. Ngapa? Aku ki tresna karo kowe. Kowe bar ngunekke Tok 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 tok. Akhir. Tok tok. Kena. Kowe bar ngunekke aku nek aku lemu ulate ora padang kok isasane kowe seneng karo aku. Kuwi sing tak goleki. Lah gene kok dadak diunekke? Ya ben kowe iki kepancing ngono lho yu. Terus ngapa? Ngapa ora sing nyedak-edak dhisik? Kowe arep ngapa lho? Kowe gelem dadi bojoku ya yu. Ora sudi wong kowe gawe anu meng ngombe mendem. Lho. Lah iki wong lanang sing sejati iki ngene iki. Lanang apa? Wong lanang gaweane ngombe, maling kaya ngono apa ya iso ngurupi anake? Wong lanang kok ora gondrong. Wong lanang kok ora udut, ora ngopi. Lanangan apa ngono kuwi? Lah apa ukurane wong lanang nek dadi bojone wong wedok iki kaya ngono? Kuning kuning Arep ngapa kowe? ayu Ora ngono ki. nek wong kuning Ora rasa nganggo duwak-duwak ngono kuwi ta. Seneng ya seneng rasa nganggo duwak. kuning ira Ngapa litmu ning? apa kuwi Kulitmu kuning. Lah dereng botmu wo apa? rambutmu dawa Kowe ngapa lho mbok ora ngono kuwi ta? ngasorke purada Tangane mbok ora adik-adik. wong kuning adine dhewe gelem ya yu Ora sudi. Kowe rupane jijiki kaya ngono kok arep aku gelem karo kowe. Mbok ngilo nang omah dhewe pengilon apa ora? mengko nek wis kulino ki wis biasa suwe-suwe aku ki apik Lah nek kulino ya biasa. Lah bale dong ih, dong wong iki karo burian lomo nyege kepiye aku lek arep liwat. ayu ndang sareya ing pangkon mami Mangkon mami apa?
Ngawat-ngawat darani nek ngawat-ngawat ya aku gelem apa piye? Oh, untune ampang. Dhuwur. Apa le? Ora. Lah ompong ora untumu? Mring isa. Omponge justru penak kok. Asik nggih. Oh. Asik ompong ki. Oh, nek nyakek. Lah, sing kulino karo kowe ya muni ora lho. Bojone dilarang ikut-ikut. Ora melu-melu. Ambareng Tatin muni ompong sing ngrisi bojone. Ayo nek ra ndek untu ya ora lara ta ya nek nyokot. Ayo. Dhuwur kumanukku. Kok ora? Dawa. Apa sing dawa? Apa? Mongko nang mburi ya tak duduhi sing dawa. Ora sudi. Dawa pengangen-angenku. Kowe iki mbok ora usah ngetutke aku ngopo? Dawa sing tak arep-arep. Seneng. Nek. Mbok ora ngono ki mbok anteng. Tembangnya Abrit anteng. netranipun. Parasmu piye? Aja nucuwuk. Nucuwuk. Mata. Matane sapa? Matamu. Oh, kowe kok dadi wani ngonekke aku lho. Panucu. Aku nek tiba piye? Ilang to larasku. Ya ben, sak wae waton muni. Ya. Ilang syarat sawane wong kuning. Kareben gelis Mati. Kowe iki ra ngono kuwi nyapa lho. Nendra. Arep ngopo? Mbok ben kowe nang kono nembang aku krungu rasa dadak anggo nyedak-nyedak. Aku ki nek nembang ora jejer kowe piye? Aku ki rasaku yo. Tak sikut lho kowe. Lek ketoprak ki mbok nganggo kontrol to. Lah iki ora nganggo kontrol kok. Ngapa? Wagah. Nek le bengok banter banget nek tangga desa darane dikapake. Lah iki yo ngawur lho arep dumuk wae lho. Alah wong kowe ki ya biasane kedumuk ya ora apa-apa. Ya, kedumuk aja iki. Wani papi karo aku. Kowe mbok eling aku sapa? Aku kira ya mbakyemu to. Mbok kale wani-wanine karo aku. Hah? Kono gek tiba sisan kono. Gunung. Ngapa? Gambar. Gununge sapa kembar? Munggweng. Jot. Kasusubron. Kungra. Lah aku jagane gundulmu nang ngene ya ana gundul ya terus aku piye? Kayak gundule luwih parah kae. Tak ya aku kena gundul-gundul. Hamu latsi romas roro tan kuat rasane ati. Tak antel tenan lho aku darani wedi piye karo kowe? Aku ki mbok regane anti mengge-mengge lho yu. Tak regani pira? 1000. Gelem? Nek kowe gelem aku 1000 ora masalah. Rasuti. Mbok ora sanjen ndang apa lho? Iki ana wong nang ngene. Nek aku nubruk piye? Doni Mas. Aduh. Yai. Imbang ngono. Katra
Piye? Ya sis cempluke wis meneng wae kok malah rawani. Bareng meneng malah ilang, Pak. Pengangen-angene ilang. Lah aku kan kepiye aku? Lagi lagi nembang ngono wae wis menggeh-menggeh ndapar dadi bojoku kowe. Sik, menggeh-menggeh tenan aku. Kapok wong kapan? Gelem ya, Yu? Oke. Dadi Aku ki mbayumu. Ora apa-apa. Ora apa-apa gundulmu kuwi. Kowe wong wedok kok kasar banget to. Ya Ben, lah kowe ngapa kok seneng karo aku? Lah mergo aku ya seneng. Seneng piye aku ora seneng kok kowe seneng. Saiki gari loro milih siji. Apa? Kowe dadi bojoku apa aku dadi bojomu? Ora ana pilihan jenengane ning ngono kuwi kok. Lho. Kuwi pilihan. Pilihane wong goblok nek ngono kuwi ngerti ra? Kuwi pilihan. Nadyan sak kedep netra kinarya sada brani Pacane keswan. Sama jenengmu? Sama jenengmu? Beri Prima. Beri kuwi. Kelapa muda legan nono brantah ning wah. Yo. Apa? Aja gawe muntaping atiku. Terus areng apa? Kowe ning kene jen. Aku ra wedi karo kowe. Wetan gunung, Ngapa? kidul gunung, lor segara, kulon sawah. Tak cekel pepet king galengan. Ngapa? Saut. Sujud ki apa? Piye? Rasuti. Gak. Ayo, Apa? gelem merang ladeni aku. Ora. Kowe iki mlayu kok. Paga. Sirahku selak mumet. Ya kudune lagi nyeneng aku goblok. Kowe iki mlayu kok. Paga. Mlayu. Gelem ora? Ora. Iki terus piye iki? Ayo joyak terus kok. Oh iya. Tok. Ya wis. Gelem ya yu. Kok sithik. Wis Wis ditotok-totok kok iso gelam. Antel wae ya. Sing wedok wis ra gelem kok meksa wae. Ngono aku ana kirek wedok wae. Ha iki sapa gento karo cempluk kok gento to? Ha to? Gento karo cempluk damai. Oh iya. Damai. Salaman. Salaman wis iki ora gandrung. Nah. Salaman tok lho gak liyane. Cipuka cipiki. Cipoka. Cipoka. Wis cipika cipiki. Heeh. Iya. Ki neng pamundutan aja dipleroki saka Direktur Albijaya. Oh iya, Mas dadi Sri Harjo Imogiri nya. Tati nya anu amplope didum wong loro ditembangke wong loro. Oh nggih. Ya. Joget bareng. Oh iya. Kan delok iki ra. Ah iya. Ya mengko. Wah wis kekuntet iki kok. Ah kecekel iki repot. Kecekel sapa? Sapa kuwi? Mak Baria. Lemu banget ya biyen film. Waduh. Ajare seneng lemu. Jos Pak lemu. Estu. Kula sik cilik-cilik. Kuwi tergolong sing lamis mau. Ora tenan aku. Ah tenan apa? Oh, ora tenan. Tenan piye? Berarti kowe seneng karo aku? Iya. Ya iso. Oh. Ya ge. Iya. Dibawani apa? Aja dipleroki rasa dibawani. Yo. Ya, mangga. Ya. Oh.
ati ora aja ditinggal apribaden patimuran kok yo sing eling iku budaya kudu ngerti ora aja ditinggal kapribaden timur kok yo sing eling iku budaya Wis ben mangke wae ora apa-apa. Mlakune iki mau pira ya? Pak Klodikan medun nih Karo Bapak Kasiwun ngapa? duka ini mboten disel kok. Oh iya ikan. Kon medun. Sapa? Pak Kasiwun. Pak Kapolsek Ngawen. Pak aku lho, Pak Jelali lho. Pak Kasiwun. Oke. Tak goleke pangan lho terus. Kono wis siap kecrek kok. Menika sampun, Pak. Weh ngenteni Kis Bansik kae entuk ora kae. Iya. Oh nggih. Iya. Wis ra apa-apa. Wis kulino dek ngono kae wis kulino. Piye? Dur kudur. Oke. Ah wis lumayan. Iya. Wah, Pak yen. Ora kok kurang ngono ku ya. Apa udutmu? Putihan. Iki saka Pak Kasiwun. Heeh. Yai 400. Wah. Aku 300 kowe 100. Sik udo mlaku sik mlaku. Nyai 100. Ji. Ah. Terus piye hitungane kok? Jinan? Kok kesuwen. Kobong dhek. Melosone iki latihan. Ngene iki carane. Siji, wis ta? Loro, iki nduk loro terus separuh. Lho. Papat cukup papat ngono iki. Ngono kuwi ya kowe. Oh, duitnya 400 ya ra iso. 400 jadi ra iso, Pak. Ya wis, didumadil. Matur nuwun nggih, Pak. Kasih wae. Pak nggih. Nggih. Nggih, Pak nggih. Matur nuwun karo Pak Tom Bima. Nggih, matur nuwun Pak Tom Bima. Iya. Ayo diteruske dhisik critane no. Ayo tak dherekake mak. Mengko ndak kentekan wektu ya.